dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Gelari Karnival Desa Blarang kanthi hanya uyung kamardikan Republik Indonesia. Rawuhipun dening sedaya widodara widodari ingkang sampun puruning buwana lapunika dening Lareng Pabuka Bedhol Kayon Kang Awarta. Desa Blarang weteng luwe mari tuku aron nang yuk piani tuh bapak dalang tuh purun lah niki aron niki ciri kasih Pronojiwo niki Blarang ugi lho niki gawenane sego lembut enak iki lah iku mangan cilok ora level nduk iki lho menyehatkan sego aron sego lembut wis percaya ta lah lho kok suara buduk-buduk iki suarane apa ya? Mosok udan iki ya? Oh tenang, wis tak siwer gak kira udan. Tapi kok ono buduk-buduk. Lho, sapine Kang Atin. Oh duduk kan bareng. Kang Bagong rumane. Lho.
bengak-bengok kaya aku wong demo ae. Bebo, rene. Awakmu iki maling teriak maling. Awakmu gak sadar, sing mbok lakoni iki opo? Lah opo maksudku kok? Aku ora paham. Wis meno, tak jelasno. Awakmu ngerti sing mbok ngemplok iku aron sego lembute sapa? Yo teku ta. Wong aku sing ngemplok. Oh iki lho rasane sego lembute Yupiani. Loh alah. Duduk, awakmu gak nyadar ini yo. Iki sego aronku. Aku mari tuku nang Yuk Sriani. Oh yora. Iki lho rasane sego gawenane Yupiani kok. Loh iku lho. Bapak Darwanto wis niliki. Yo rasane kaya teh Yupiani kok sego empoke iki. Loh. Malah ngeyel. Iki ngono tekku. Tekku. Loh tak gowo. Aja digowo. Iku wekku. Loh, aja digowo. Kang Gareng kok metu. Kang Bareng kok metu iku. Ono apa iki Bagong karo Petro kok rame-rame sajake ono barang penting sing dirone. Lah iki Kang Gareng Petruk mangan sego aronku ora kondo-kondonya aku. Oh bapak kaya ngono Petro. Ora Kang Gareng, ora ngono. Iki lho arone Yupiani. Kang Gareng rene ta lah. Pirang-pirang iki 6 Bela romo aku mengko sampean tak kei. Bela romo aku. Ngono jelas Bagong iki duwe Petro. Ora usah mbok rebut-rebut. Loh, jelas ngono lho kok iki duweke Petruk. Iki adalah duweku. Pokoke warna baru. Rene kan Kang Gareng yo tapi sih. Pelanono aku kan mengko sampean tak kei sego aron karo kopi pisan. Loh, wis jelas. Yo ngono jelas iki ceritane Petro. Rungono Petro. Iya kan. Loh, iki Truk rungono. Iki ngono teke Bagong. Yo Kang Gareng belani kono, belani kene malah nambahi perkara. Yo ngene iki sifate koyo sekuni. Oh, alah. Aduh, tak ada Romo wae ning ngene iki. Romo iki Romo. Ki, sana. Ayo Ki. Gimana? Ugek sadolito umel lai anak anung aning tiba uwit bocah mursid lolo Gareng Petro karo Bagong padha ngopo weh kowe temle Romo iki Petro kali Bagong tukar padu rebut aron boten Romo boten niku Bagong rebut sego aronku Romo. Sepele lang ini kini kurangi transparan kurang jelas yang mengenai informasi jadi ini salah komunikasi lah kula mundur sego aron sing ana meja Romo niku kan berkati Romo saking barian langgih to Romo Mboten Romo niku wau dadahe kula nembe tumbas teng Yuk Sriani kula salah teng meja amarga kula ndanuk kopi
jelas nih cerita ojo asbuna saya bunyi lah ngoten nggih Romo gini tak omongi anakku tak omongi ya Romo ngadakno adat istiadat iku ceki ora ilang jawani lah bari karo kirim para pahlawan pejuang ladeng luhur iku kan padha dipangan pinginane yo berkate mosok yo lali dadi iki arone Bagong jujuk berkat Bagong yo ngono nek jelasno yo aja karo emosi lah ngono lho Romo bener omong ngono iku garing awakmu yo ngono ojo seneng nambahi perkara alias memperkeruh keadaan Petro Bagong karo garing tak omongi ger awakmu cilik iku sing diomongno karo Bapak Petinggi Bapak Darwanto tau ngomong ini ger rungokno yo ger Bapak Darwanto ki petinggi ngomong sak keluarga ojo seneng tukar padu dadine bisa contrah urip bebarengan sa RT sa RW sa dusun sa desa apa maneh sa petinggi kudu guyub rukun baku kuku ngono lho ya wis kadang ade ana wong ngafal di desa Barang tampilane dusun Pronojiwo iku lho maknyos gandos kotos-kotos ayo delok ya iki Romo sedina iki Romo kula tak rumet iki Romo Put your hands up everybody. Performance by 92 Project Remix. Gon mudat di presiden
Performance by 92 Project Remix.